Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, ya ayyuhalladzina amanu isbiru wassabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama a'malu binniyat. Al-hadis. Wa qala ba'du wali songo, seluku batok, batoke elah elo, si Romo menyang Solo, leh oleh payung muto, mak jentit lolo lobah, wong mati ora obah, yen obah medeni bocah, yen urip golek duit. Sir plong meripat prolong, udele bodong gegeren rondong, jari wong beragung sundel bolong. Sundele bolong dirabi grandong duwe anak jerangkong. Wong beragung dijak ngaji kok dolanan HP dewi, berarti putune pun di save sedaya niki mengke dados status WA. Ashabal fadilah, ulama anal kiram, para alim ulama, para sesepuh, pejabat dan aparat desa, para pengurus Nahdlatul Ulama ingkang hadir, para pengurus yayasan Wabil Muqaddam Al-Mukarram Mbah Sudikno selaku kepala yayasan Baitul Muttaqin. Pak Karyadi hadir mboten niki, kepala desane. Dumateng Bapak Kepala Dusun Bapak Munir, sedanten para tamu undangan ingkang boten saged kula sebutkan setunggal-setunggal. Apalallahu baqa'ana fi sihatin wa afiyah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Dalu menika kula saged sowan silaturahim dateng panjenengan sedaya mawon ingkang hadir dateng pengajian malam minggu niki kanthi ikhlas, kanthi tulus. Sedaya niki ahli swarga, sedaya niki ahli swarga, sedaya niki ahli swarga.
nek sido. Ngapunten kula tambahi nek sido. Saya tambahkan sisipan lik sido. Sebab menurut informasi pusat, kan musimnya pusat nyel niki. Informasi observasi sing kula dapetken niku ahli swarga niku mosok prejangane kaya awake dhewe ngeten iki. Mosok ngeten iki ahli swarga niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong ahli swarga niku nyuwun sewu, surga niku panggonan resik, apik, bagus. Ahli swarga nggih ngoten. Ahli swarga niku kuwabeh mencorong wajahe, mencorong atine, resik, apik, bagus. Lah niki mumpung tasik wulan Muharram. Jarine wong Jawa wulan suro. Ayo sareng-sareng grayangi ati awake dhewe-dhewe, mirsani ati awake dhewe-dhewe. Kira-kira kinten-kinten kula panjenengan niki pantes napa mboten disebut ahli swarga? Pun mboten usah dijawab rumiyin. Panjenengan jawabe bar niki mawon lek kula tangklet jenengan jawab kanthi jujur sing banter nggih. Jenengan jawabe sing jujur sing banter. Kira-kira awake dhewe niki pantes ta mboten dados ahli swarga? Pun bapak-bapak ibu-ibu kula tangklet kinten-kinten kula panjenengan urip sampai dinten niki kathah ngamal utawa kathah ngomel, kathah taat napa kathah maksiat, kathah zakat mal napa kathah dolan ning mall, kathah ngaji napa kathah ndelok TV. Ibu-ibu jenengan kathah wiridan napa kathah rasan-rasan? Bapak-bapak jenengan jawab kathah ngaji maca Quran utawa ndelok gendaan? Allahumma sholli ala Muhammad. Kaya ngene kok ngaku ahli swarga. Badene mlebet swarga RT pinten Bu jenengan? Lah nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah kula yakin, kita sedaya kudu yakin niki sing hadir insyaallah ahli swarga. Monggo nggih kalih kula sareng-sareng donga ning Gusti Allah, muga-muga malam minggu niki dados cikal bakal kula panjenengan dados menungso sing dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ilahi las tulil firdaus si ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiru dzambil azimi. Sareng-sareng Ilahi las tulil firdaus si ahla
taqwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rawuh hadirin ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun sewu, kula panjenengan niki diparingi asma menungso. Menungso niku bahasa Indonesiane manusia. Lek jarene wong Jawa menungso. Menus senengane gawe dosa. Ya awake dhewe menungso mboten saged kula jenengan bebas saking dosa niku mboten saged. Awake dhewe lek ngaku menungso syarate kudu duwe dosa. Cobi mriki ingkang mboten gadah dosa angkat tangan enten ta? Lho, mboten wonten. Saapi-apike kula jenengan, saapi-apike menungso niku mesti gadah dosa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku wasiat dateng sahabat badene wafat. Ma min abdin mukmin illa walahu dzambun ya'taduhul fai'ah ba'dal fai'ah au huwa muqimun alaihi. Wong sing iman niku mesti duwe dosa. Mbuh dosane arang kading utawi dosane niku dosa langgeng, mesti duwe dosa. Masya ustad, masya kiai, masya pun sepuh, ora iso sepi tekan dosa. Kula niki nggih kathah dosane mboten? Kathah ngoten ibu-ibu. Loh, ngeten, masya kiai niku tetep kathah dosa. Bedane niku dosane wonten sing kathah sak gunung, wonten sing sak uwiti, sing cilik niku bedane menungso nglampahi dosa. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki ibu-ibu kok merengut besengut niki napa to? Ngantuk napa sumpek? Ngeten nggih, kula kemutan dawuh Sayyidina Ali. Innallaha ta'ala la yu'ti li 'abdihi ilman illa wa huwa syakirun. Dados Gusti Allah niku bakal maringi ilmu sing manfaat lek pas waji niku mboten merengut, mboten besengut, mboten mecetut, kudu mesem, kudu murah senyum. Ning yo aja kakean guyu. Sebab niku wong gendeng. Tapi yo kudu mesem. Wong ngaji kudu mesem. Niku syarate ben kula jenengan ngaji niku angsal ilmu manfaat. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados jenenge wong iman niku Bu, bapak-bapak mesti gadah dosa. Mesti niku mboten saged mboten. Innamal mu'min khuliqul mufattanan summa taiban summa nasiya wa idza dzakkara dzukira. Dados menungso niku diciptakaken pancen akeh dosane, kathah dosane, tapi
ketika kula jenengan le imane kuat niku lek wayahe tobat eling semerep dalane balik ning Gusti Allah. Malam mingguan ibu-ibu bapak-bapak biasane contone rasan-rasan. Insyaallah mriki mboten enten nggih sing rasan-rasan. Biasane lho nggih teng Jawi mriko bapak-bapak ibu-ibu niku rasan apa malih arep 17-an kula niku mben dalan niki wau kabeh mbuh niku omahe RT ta RW latihan senam Bu, latihan senam kabeh Pak niki persiapan 17. Tapi insya Allah tiang beragung niki tiang beragung insya Allah niki semerep dalane balik. Masjide wonten pengajian wayahe wayahe balik wayahe ngaji insya Allah purun ngaji insya Allah wong beragung niki dekengane pusat jenengan pusat mengke dekengane niku insya Allah sebab nopo sebab wayahe ngaji purun ngaji. Mula niku ya Allah dadi menungso niku wangel masya Allah wangel Pak. Dateng Al-Baqarah niku nggih ting awal-awal nika lak Gusti Allah dawuh wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Gusti Allah dawuh malaikat kabeh makhluk aku arep gawe menungso khalifatun fil ard. Menungso niku makhluk niku jenenge menungso pimpinane sa alam dunya. Ya kula ngeten niki prejengane kula jenengan ngeten niki khalifatun fil ard. Lah ngoten niku kalih malaikat boten percaya malaikat. Ya Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Loh, ya Allah, jenengan lapo kok ndamel menungso, dadosaken menungso dados pimpinane alam dunya niku napa? Menungso niku rata-rata zaluman jahula, wonge zalim, jahula. Semerep jahula Pak jenengan boten lek bodoh niku jahilun lek jahula niku bodoh keminter niku jenenge jahula niku menungso. Akhirnya malaikat protes kabeh qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kenapa ya Allah pimpinan alam dunia kok mboten malaikat mawon nopo kok menungso. Akhire ting tafsir Qurtubi niku dikisahaken enek malaikat niku loro Pak sing jaga dunya niki asmane Harut kalih Marut. Dikengken Gusti Allah ya wis Harut Marut awakmu ngira menungso niku gampang dadi menungso niku gampang. Akhire malaikat loro niki Harut kalih Marut diparingi nafsu persis koyok menungso. Akhire Harut Marut niki ning dunya Pak Bu ting dunya diparingi Gusti Allah napa diparingi Gusti Allah sifat nafsu. Ngoten niku singkat cerita Harut Marut niki diparingi Gusti Allah sifat senengane dagang dateng pasar. Ngoten niku ting dalan sik tetep wirid la ilaha illallah la ilaha illallah. Pun akhire ting pasar singkat cerita Harut Marut niki ketekan konsumen, ketekan wong sing tuku. Gek sing tuku niku rondo sing wayu Pak.
umure sik 30-an, ayu, rondo, putih pisan. Disitulah akhirnya Harut dan Marut itu kana ainuhu mahabbatan ilaiha, akhire kepincut kalih wong wedok, kepincut Harut Marut, senajan niku lambene la ilaha illallah, gak jaminan mendina ning masjid ibu-ibu bapak-bapak tapi sing dipikir donya yo panggah, ora iso jaminan ilingane akhirat. Niku malaikat ndahne wong beragung. Allahumma sholli ala Muhammad. Lajeng akhiripun Harut kalih Marut niki kepincut ngerabi sinten? Wong wedok niki wau. Wong wedoke mboten purun lek dereng memenuhi syarat. Napa syarate? Pertama, dikengken nyembah berhala, nderek agamane sing wedok. Akhire melebet Pak, naudzubillah. Malaikat menggadaikan iman gara-gara wong wedok. Malaikat murtad gara-gara wong wedok. Ya Allah, wong wedok niku pancen jan masalah tenan. Akhire nggih tenan niku, akhire sak sampune sah ijab kabul, wong wedok niki wau jenenge wong rabi mesti wonten pesta, diparingi unjukan. Napa unjukane? Mboten susu, mboten banyu putih, tapi homer mendem Pak, unjukane diparingi unjukan mendem. Lajeng pripun daharane? Napa kebuli ayam? Mboten. Napa sate kambing? Mboten. Daharane niku babi, diparingi babi, unjukane homer. Akhire Harut Marut niki napa? Dahare niku babi, ngunjukane mendem, keselek. Akhire ketemu Israil, mati sowan ning ngersane Gusti Allah, keadaane kafir. Naudzubillahi min dzalik. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula niku niki kisah kula tampilken dhateng panjenengan sedaya. Niki napa? Niki menungso. Malaikat niku lek diparingi sifat kaya wong beragung, gak kira kuat Pak. Jenengan niku pun hebat. Senajan to mendina sik ana sing gawe maksiat, mendina niku sik senengane ndelok TV ora tau ngaji, tapi lek enek ngaji napa niki? Hidayatul qulub, sewulan pisan kok jenengan menyang, jenengan berangkat, insyaallah niku vitamine iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Penting sangat niku. Mula awake dhewe kudu bangga, awake dhewe kudu marem ning beragung niki sak menika wonten pengajian. Dawuhe Sayyidina Ali niku napa? Badene wafat nggih Sayyidina Ali niku ngeten dawuhe, idza madha 'alal mu'min arba'una sobahan, kalau 40 hari menungso niku kok mboten nate yujallisil ulama, mboten pernah sowan kiai, mboten nate serawung ulama, mboten nate ngaji, qasura qalbuhu, qasiyah qalbuhu, atine atos, wajasura alal kabairi, gampang ngelakoni maksiat. Sebab nopo? Imane mendrip. Mula niku pokok sebulan pisan sempetaken ngaji, masya Allah. Al-qaryah
laisa laha dzikrun fahuwa kal mahallil qirt. Dawe Mbah Mahrus Ali Lirboyo niku napa? Desa niku nggih masih akeh masjid, masih akeh musala, tapi ketika tidak ada pengajiannya, masjidnya sepi ngaji, ora enek bedane desa niku karo alas. Napa kok kaya alas? Sebab sing dipikir penduduke niku namung dunya, bondo, kalih wong wedo, ora enek bedane kalih ketek. Fahuwa kal qirt dawe Mbah Mahrus niku kaya ketek, tangi isuk golek mangan, bar mangan wareg golek bojo, luwe golek mangan, bengi-bengi turu. Berarti sing ngene iki kaya ngono ya teko wonge. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo sareng-sareng nggih kita dalu menika tawassul nderek peninggalane para alim ulama diparingi iman sing kuat. Niki tanggal pertengahan Agustus. Tanggal niki wonten asmane Sayyid Husain Mutahhar. Sinten? Sayyid Husain Mutahhar. Niku wong Indonesia badhe dijak perang, badhe dijak proklamasi, keweden kabeh. Imane lemah, ora tau ning masjid, akhire imane lemah, akhire sareng-sareng dikengken tawassul beliau. Monggo sareng-sareng mengke nderekaken kula nggih, insyaallah jenengan sedaya apal. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Banter Pak. Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah, dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu, tanah air pusaka Indonesia merdeka. Syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sareng dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu, tanah air pusaka Indonesia merdeka. Syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Apal Bu jenengan? Napa judule? Syukur. Bapak-bapak nggih apal niki?
niku tinggalane Sayyid Husain Mutahhar. Cobi kula badhe tanglet tiyang beragung sing apal ngadeg kula paringi hadiah. Monggo enten ta mboten? Monggo ibu niku. Monggo Bu, jenengan radi maju mengke nglambangaken nyiiraken syukur nggih. Monggo. Gak enak ta? Mboten enten. Tunggal mawon. Ini Pak. Mboten pareng ngretek lho Bu nggih. Nggih. Monggo jenengan jumeneng Bu. Jenengan tepangaken sinten asmane saking pundi. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo jumeneng Bu. Nggih pun, nggih. Waalaikumsalam. Bu sinten? Bu Parjan. Nggih. Bu sinten? Bu Fajar. Oh, kula kinten Bu Marjan. Monggo Bu, panjenengan apal nggih lagu syukur, monggo. Monggo. Tepuk tangan, monggo. Daleme pundi Bu, daleme? Oh, mriki mawon nggih. Jenengan napa kok hadir teng pengajian Hidayatul Qulub niki? Ngoten nggih. Pados ilmu. Kalih garwane napa piyambak? Oh, enten Pak Fajar niki. Pundi Pak Fajar? Oh, Pak Eko. Lah kok jenengan Bu Fajar? Oh, ngoten. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun, jenengan mriki kula ijoli bensin Bu nggih. Kula ijoli bensine. Monggo. Monggo. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Sayyid Husain Mutahhar niku habaib. Nggih pahlawan. Menika gadah peninggalan luar biasa. Nggih menika lagu syukur. Lajeng dinyanyikaken niki. Sedanten umat Indonesia niku Masya Allah kemerentek langsungan atine njur mengke tanggal 17
niku sareng-sareng sering nglambangaken nyiiraken nggih tinggalane Sayyid Husain Mutahhar nggih menika 17 Agustus niku sing ninggali sing nembang Sayyid Husain Mutahhar 17 Agustus tahun 45. Sekedap, saniki bapak-bapak, wonten sing apal ta mboten 17 Agustus? Wonten, Pak? Wonten mboten? Cobi jenengan jumeneng, Pak, sing apal 17 Agustus. Lho kok panitiane mboten pareng panitia? Enten mboten niki bapak-bapak sing apal 17 Agustus. Enten. Ayo mriki Dik. Berdiri. Nah, namanya siapa namanya? Iqmal. Yoni baik. Assalamualaikum, salam saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Namanya Iqmal. Hah? Iqmal. Nah, dari mana? Pondok. Dari pondok? Dari pondok mana? Niku. Oh, dari pondok. Anakku dewe. Sama napal? Insyaallah. Insyaallah hafal. Monggo. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Sesama hayat nasi di kandung badan. Kita tetap setia membangun negara Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Dateng Al-Qur'an wonten waliullah asmane Luqman Al-Hakim. Namanya disimpan menjadi nama surat Luqman. Luqman Al-Hakim akan meninggal niku wasiat dateng putra-putrane, ya bunayya, anak-anakku, innad dunya bahrun amiq, dunya niku masya Allah seperti lautan koyok segoro. Wa qad gharraka fiha alamun kafir, wong di kapan kenek dunya kelelep kerem. Faltakun safinatuka taqwallah. Mulane dawe Luqman Al-Hakim duwe prau, gawe prau ben slamet. Napa praune ben slamet saking dunya? Takwa ning Gusti Allah. Mula takwa ning Gusti Allah mboten bakal kula panjenengan pundhut lek kula panjenengan mboten ngaji. Jenengan ngaji niku penting sanget ben kula jenengan niku saged imbang ya ngopeni raga nggih ngopeni
jiwa niki butuh panganane ngaji. Alhamdulillah ting beragung wonten hidayatul qulub. Jenengan lek pengin ngaji malih mengke jam sedoso ting gadungan Gus Ikdam ting mriko pusate teko ting mriko nggih. Jenengan pengen ngaji malih benjing injing Kediri ting Tlecek ngaji niku Masjid Agung ada, kula benjing ting Ikadi nggih wonten. Panjenengan pengen ngaji ting daerah mriki, daerah masjid supe kula asmane Ngancar niku nggih wonten pengajian Ahad pagi. Sing pare pengajian Ahad pagi An-Nur nggih wonten. Kediri niki golek pengajian gampang. Ting Jawa Barat angel Pak sakniki Jawa Barat niku ngaji. Sing ngaji ora mung masyarakat, sing ngaji niku nggih intel. Sebab nopo? Khawatir sing ngaji niku kene alirane azzaitun. Akhire ngaji niku angel tenan. Estu Mbah Dikno. Ting Jawa Barat niku ngaji butuh SK. Butuh SK tenan niku. Napa malih di masjid sing berpengaruh kudu wonten SK. Soale ting mriko niku Masya Allah nggih kena isu niku wau. Mula niku awake dhewe niki kudu bersyukur ning Gusti Allah, kudu sing seneng diparingi takdir iso gampang ngaji. Man aradallahu bihi khairan razaqahullah khalilan sholihan. Takdir sing apik Pak nggih, takdir sing sae Bu niku mboten kok sugih mawon, mboten kok sukses mawon, tapi diparingi kanca sing saleh. Niku sagete dipendhet niku lek menawi kula jenengan niku ngaji. Mula ngaji niku zona zero kampanye. Nyuwun sewu niki badene tahun politik, niki badene bulan politik, bulan duit. Lek jenengan boten ngati-ngati sing jenenge napa? Ati niki gampang mambing, gampang tergadaikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, pripun dawuhe? Innad dunya hadratul huluwah. Dunya niku enak dipandang, manisnya bukan main. Dunya niku legine ngalah-ngalahne gula Pak. Dunya niku Masya Allah. Sakniki ngomong anti korupsi, jajal wong dadi pejabat dikai dhewe gum tentu iso nyetop korupsi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dunya niku enak banget. Wa innallaha mustahlifukum fiha. Lah Gusti Allah niku padahal mboten remen kalih dunya. Gusti Allah mboten remen kalih dunya. Dawe Rasulullah niki jenengan catet, wattaqullah wattaqud dunya wattaqun nisa. Hati-hati jari Rasulullah. Napa pertama kalih dunya, nomor loro kalih wong wedok niku lho Pak. Nyun sewu, pertama wedya kalih dunya, nomor loro wedya kalih wong wedok. Wattaqud dunya wattaqun nisa. Niku dunya ngoten niku medenine. Mula awake dhewe niku butuh sandaran urip niki. Mboten mungkin kuat ngelawat arus setan niki, mboten mungkin kuat. Butuh sandaran. Ketika sahabat bingung, ketika sahabat niku sumpek, butuh sandaran, mudu ayat wasta'inu bis sabri was shalah innallaha ma'as sabirin.
wasta'inu golek pitulung, golek sendenan, carilah sandaran ketika bingung, ketika sumpek, ketika galau, butuh sandaran. Loro resepe Al-Qur'an. Pertama nopo? Bisobri, sabar. Nomor kalih wassalah, sholat. Sabar niku kok mboten sabar ngoten niku mboten. Ting tafsire sabar niku napa? As-sabru linailir ridhaillah wal fahmil halal wal haram wasairi fima yata'allaqu bisyara'i. Sabar niku sing dimaksud dikengken ngaji. Golek sendenan ning ngaji. Sumpek ngaji, bingung ngaji, jenengan kok galau ngaji. Niku resepe saking Quran. Tapi nggih abot tenan ngoten niku. Abot tenan. Sebab napa? Butuh sabar. Butuh sabar. Kula badhe tangklet menika ingkang hadir enten boten sing saking Jawi Bragung. Enten boten? Enten. Sing paling tebih cobi panjenengan jumeneng, Pak. Enten. Enten boten sing paling tebih. Saking Nganjuk nggih hadir. Lah niku sederek piyambak niku. Wah, niku wajib lek niku. Enten mboten mriki sing paling tebih pundi? Saking pundi paling tebih? Pun monggo jenengan maju, Mas. Tak ijoli bensine. Lagi wong kakak. Dihapusi ae rek ke kiyaine. Ya pun mboten napa-napa. Ayo Mas, rene Mas. Pun di maunya iki. Jadi Mas. Perkenalan Mas, perkenalan. Hukum keluarga Islam. Saking Mediun. Ting mriki tileme teng pundi? Ting Banjarmelati, tanggoku lahan sampean. Aduh aku tapi. Berarti setiap hari pulang pergi. Dalam? Nitih Titanic. Apa Titanic iki? Hah? Oh nambang. Sudah berapa bulan di Sumber-Agung? 24 hari. Pripun kesan pesaning jenengan kalih masyarakat Beragung mriki? Wangel ditata apa enak? Guyub rukun. Alhamdulillah. Pripun enten kesan pesan mboten teng Beragung kalih pengajian Hidayatul Qulub? Oh ngoten nggih. Nggih. Bensine pira kira-kira kene kono? 100.000, 200.000, 300.000 pira kira-kira Mas? Kok sejuta? Masa sejuta kene kono? Pira Mas bensine kene kono? Jujur lho Mas. Dalam? Apa nih sing bingung? Lho piye to? Apa nih sing bingung? Bensine pinten mriki mriko? Lho bensine kilo piro apa enek pom bensin sak ikhlase Mas. Oh gak enek.
Nggih pun wis tak kei karo kanca-kancane tambahi ngopi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, niki wonten lare-lare mahasiswa KKN saking YIN Kediri napa Tulungagung niku? Kediri nggih. Jenengan dongaaken mugi-mugi sedanten mahasiswa niki sukses zahiran wa batinan. Ngapunten kula niku dateng Tribakti nggih wonten santri Pak. Santri kula niku KKN pun ting kabupaten pokok. Kula mboten sebut asma. Wangsul niku nggih naudzubillah melok kejawen. Wah niku lho bahayane KKN nek mboten ngati-ngati niku. Dados pripun jenengan dongaaken mahasiswa niki sedaya dijagi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dados niki wau nggih pesene saking Quran, wong niku mboten saged tebih saking dosa. Mesti wonten dosane. Kabeh makhluk kecuali setunggal sing mboten gadah dosa niku. Nak malaikat Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Fihir bin Malik bin Ibrahim bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan bin Udad bin Uddada bin Nahur bin Taruh bin Ya'rub bin Yasjub bin Nabat bin Ismail bin Ibrahim bin Tarih bin Azar bin Nahur bin Sar'u bin Ra'u bin Falih bin Arfahsyad bin Syam bin Nuh bin Mahlayil bin Mihlayil Bilqinan bin Yanis bin Syid bin Adam alaihimussalam. Allahumma sholli ala Muhammad. Mriki enten boten sing apal nasabe sampai mbahi nomor 7. Tak paringi hadiah. Pun gak usah nasabin Nabi Muhammad swidak 7 niku wau Pak. Pun niku 7 mawon sak penduring jenengan. Enten sing apal mboten? Mboten enten sing apal jenenge mbae dhewe lho niku padahal. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, mugi-mugi mawon beragung niki nggih sedaya niki barokah hidayatul qulub, atine kula panjenengan dijaga Gusti Allah. Sepindah sregep ngaji sebulan sepisan mawon mboten napa-napa. Sing nomor kalih napa? Wasta'inu bis sabri wassalah. Salat Pak Bu, salat jenengan Bu sing badine golek mantu jenengan akeh-akehne salate. Enek sing badhe golek mantu mriki? Kathah. Jenengan kathah-kathah salate. Muga-muga mantune sing ganteng kaya Pak Kasune niku lho. Lah Pak Munir lak ganteng. Lah kaya ngoten niku. Nggih. Kok kaya ustate mboten nek kula. Nggih, muga-muga lek wong niku akeh salate gampang entuk jodoh. Man ta'udu ala takhiri sholah, man ta'udu ala takhiri sholah, wong sing gampang ngremehne sholat niku napa? Fal yatahayya ila sairil umuril hayatih. Kabeh uripe ya keri Bu biasane Pak. Napa? Zawajin rabine keri.
wa dzurriyyatin keluargane napa sumpek napa malih wazifatin kerjonane bingung ora barokah utawa angel golek kerjoan sedantene murat marit niku sebab ngeremehke salat idza hannat alaikas shalah famal ladzi ya'uzzu minka lek salat mawon niku pun remeh terus apa sing agung menuruti kula panjenengan jenengan lek salat ngoten niku Pak badhe salat lek wonten azan lek azan wonten hayya 'alas shalah hayya 'alal falah ayo salat ayo ben sukses falah niku sukses lek pengen sukses syarate dijaga salate nyuwun sewu Pak nggih niki pengalaman rencang santri niku KKN rumiyin nggih rumiyin KKN ting Jawa Tengah ting mriko wonten beberapa desa tertinggal niku rata-rata yang keadaan ekonominya lemah hampir ketika mendapatkan bantuan dari non muslim menggadaikan iman metu kabeh tekan Islam murtad kabeh Pak sedanten niku ketika ekonominya terhimpit di situ apapun menjadi halal nggih napa mboten lah mula niku ingkang wekdal menika sing kanca-kanca meneliti niku wonten setunggal kalih niku keluarga niku tetep Islam padahal ekonomine terhimpit ekonomine yo bingung nggih menika keluarga sing jaga salat jenengan jaga pun to jenengan jaga salat insyaallah panjenengan barokah uripe panjenengan dijaga Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala insyaallah dados pengajian menika monggo sareng-sareng kita niati kanthi ikhlas ngresiki ati hidayatul qulub artine petunjuke ati ben ati entuk petunjuk kula niki usul mengke datang pengurus minggu depan utawi bulan depan lek enten ngaji niku mengke diparingi pertanyaan sesi pertanyaan jenengan tangklet masalah urip sing sumpek niku pripun solusine ning kiyaine jenengan tangklet masalah syariat sing dereng paham tangklet ing kiyaine niku sae Pak Munir ngoten niku nggih Allahumma sholli ala Muhammad monggo sareng-sareng menika wonten munajat tawassul bidzikril asmaul husna sareng-sareng diwaos niki saking Mbah Yai Amzad Al-Hafid beliau murid Mbah Yai Munawwir Krapyak niki panjenengan simpen panjenengan waos kokok wonten keadaan bingung diwaos insyaallah barokah asmaul husna sumpeke ilang wafate husnul khotimah. Gus, lek niki dibeto mawon pripun? Sae. Dibeto mawon. Dibeto disai mawon. Pokok aja digawa dateng kamar mandi. Monggo sareng-sareng nggih. Bismillahi badana walhamduli rabbina wassalatu wassalam linnabi habibina ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna ridhaka matlubuna dunyana wa ukhrana ya Rahman ya Rahim ya Maliku ya Kudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaiminu ya Aziz ya Jabbar Mutakabbiru ya Khaliqu ya Bari ya Musawwiru ya Ghaffar
ya Qaharu ya Wahhab, ya Razzaqu ya Fattah, ya Basitu ya Hafid, ya Rafi'u ya Mu'iz, ya Mudhillu ya Sami', ya Basiru ya Hakam, ya Adlu ya Latifu, ya Habiru ya Halim, ya Azimu ya Ghafur, ya Syakuru ya Ali, ya Kabiru ya Hafid, ya Muqitu ya Hasib, ya Jalilu ya Karim, ya Raqibu ya Mujib, ya Wasi'u ya Hakim, ya Ba'ithu ya Syahid, ya Haqqu ya Wakil, ya Qawiyyu ya Matin, ya Waliyyu ya Hamid, ya Muhsi ya Mubdi'u, ya Mu'idu ya Muhyi, ya Mumitu ya Hayyu, ya Qayyumu ya Wajid, ya Majidu ya Wahid, ya Ahadu ya Somad, ya Qadir ya Muqtadir, ya Muqaddim Muakhir, ya Awwalu ya Akhir, ya Zahiru ya Batin, ya Waliyu Muta'al, ya Barru ya Tawwabu, ya Muntaqimu ya Afu, ya Ra'ufu ya Malik, Malikul Mulki ya Rab, Dzul Jalali wal Ikram, ya Muqsitu ya Jami', ya Mani'u ya Darru, ya Nafi'u ya Nurru, ya Majid ya Wahidu, ya Ahadu Samadu, ya Qadiru Muqtadir, ya Muqaddimu Muakhir, ya Awwalu ya Akhir, ya Zahiru ya Batin, ya Wali ya Muta'al, ya Barru ya Tawwab, ya Muntaqimu ya Afu, ya Ra'ufu ya Malik, Malikal Mulki ya Rab, Dzul Jalali wal Ikram, ya Muqsitu ya Jami', ya Ghaniyu ya Mughni, ya Mani'u ya Darru, ya Nafi'u ya Nurru, ya Hadi ya Badi'u, ya Baqi ya Warithu, ya Rashid ya Saburu, Azza Jalla Dzikruhu, bi asma'ikal husna ighfirna dhunubana wali walidina wa dhurriyyatinina kaffir an sayyiatina ya Rabbana Rabbi wastur li rabbina dzul jalali wal ikram. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, mugi-mugi mawon kita sedaya niki ingkang hadir insyaallah diparingi Allah ibadai istiqomah, diparingi rizkine jembar turah-turah, panjenengan sedaya diparingi putra putri soleh solihah, panjenengan sedaya diparingi ati mantep ahlus sunnah wal jamaah, panjenengan sedaya diparingi kerjaan sing barokah. Insyaallah kita sedaya mangke husnul khotimah. Amin amin ya rabbal
alamin. Mugi-mugi hidayatul qulub saged maringi manfaat dhateng masyarakat Bragung, dhateng sedaya desa sekitar menika. Barokah hidayatul qulub kula panjenengan mugi-mugi angsal urip barokah fid din wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo sareng-sareng ditutup pengaosan menika kanthi waosan Fatihah dumateng para muassisi hadzal masajid, dumateng para leluhur kula panjenengan sedaya, dumateng bapak kula Abah Sahlan Ubaidillah, dumateng mara sepah kula Abah Haji Imam Muhayyad Syah, dumateng muassis masjid menika nggih menika Mbah sinten? Mbah Mustomo. Mugi-mugi mawon qabul hajat kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa bi amalin salihah bil wasilatin nabi sallallahu alaihi wasallam li hadrati man dzukir ismun fi hadzal majlisil karim syai'un lillahi lana lahumul fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampun nggih, ingkang ngantuk mboten panjenengan mawon niki kiyaine ya ngantuk. Muga-muga kita sedaya hadir saking majelis menika tetap istiqomah insyaallah. Selapan malih mengke Gus Samsul Abadi Al-Hafid saking Jombang jenengan sing madhep mancep dateng majelis hidayatul qulub. Saking kula mekaten kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Syukran wa antum bil khairi wan najah wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.